Monggo, medal. Pinanganten kakung, pinanganten putri. Santawis diapik kalian bopo mewah biyungipun. Jumangkah. Saya caket anggenipun jumangkah. Hangalewo, haningali, rawipun pinanganten kakung. Terus di sini, Pak. Ya. Di Jepoy. Katon tata prakoso kadya sang wargoro. Jumangkah dumateng pinanganten kakung pinanganten putri. Linambar. Rodok suwe kuwi, Caso. Umri bangsa. Rodok suwe. Gending-gending kebu hiru. Aja so gampang janji wong manis yen to amung lamis kan proses koyo menteni kuburku semangkah pinangete kagung. Pinanganten putri sampun rinenggo. Anenggo rawuhipun pinanganten kakung. Kanthi pangajaban donga dhumateng asmaning Gusti Kang Maha Agung Mandar Muga. Pinanganten kakung putri saged tumuju. Tatapane netra jumangkah kanthi waspada. Anggir berbadi hawangun panismo cengkweng dewa daru kabukto kalian joko kalor royah prawan sunti ikan samangki badi kalukar inongko tondo welas asipun pinanganten tukar tinggung dewa daru yuk mundur mana damel katondo. Gusti Kang Maha Suci. Kulo para hadirat Gusti Kang Maha Suci. Sinuwun datulah sifatullah. Isun sejati ing satriyane jati yen wicaksana lan panguwasa. Kang dituwuhi ing satriyane jati sedaya akeh tumindakan kudut. Firman sejati Lili Elsa. Elsa sejati panjenengan ijin. Padha sur kabungan karso paring pandhawa mandhar muga. Gesangipun kadya. Pegesangipun bapa dan mewah ibu bapa. Bagya mulya. Kaya jeneng Pakyo Mulyani Nabiyo Sulaiman kawan Ratu Bilqis atur berkah Gusti kaya jeneng barokah Nabiyo Yusuf kawan Siti Zulaikha berkah barokah dunyane kaya jeneng barokah dunyane Nabiyo Ibrahim tetep iman Islam Kisah Wilayo Milkiyamah kawan Siti Hajar barokah dunyo akhirat mulyo dunyo mulia jadi kaya jeneng bangsaipun Gusti Rasulullah lawan Dewi Siti Khadijah Kubro. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Katampi kamas rawuh panjenengan sugeng rawuh. Pinanganten putri Ider jagat yomu pengimpinanganten kakung ambal kaping telu kanthi pangajaban dari Mugo Mas Firman anggenipun ngalor kidul ngetan mulur kados tendang kelawan sandang
Dalam sang ibadah ngarsani Gusti kamu hatung panono slamet dunya slamet akhirat kalus ing sampi kula. Ken enten sedaya pun ngantos tumeka enten temokan pun ngantos tumomo. Teka bingung lho bentakane sang kawu hurung. Teka tanpa badan tanpa suku tanpa tingkah tanpa pola sumingah. Jo ngarsani Allah Subhanahu wa taala. Yun apa toyone? Yun toyo. Lali kan jono. Bapak lan ibu badhe ngunjungi tirta wening dhateng pinanganten. Kurang satu. Kene-kene anakku tak unjungi tirta wening banyu suci saka swarga sing dawa para widodari saged kurang siji. Tak kunjung tak suwun marang Gusti Kang Maha Agung. Mandhar muga iso suci sujeneng manah. Kene anakku kang dalem saking pendhita kula pinangka tandha welas asih sun wong tuwa marang sliramu anakku tak tampa kanthi ikhlas ing dina iki iso suci sunjining manahmu anggenipun pikir urusan urip lan kulo padhe bisuman dari kula paring ono tansah ambangun bali wis kok kanthi tansah sakinah pawedah warahmah wis mantun. Nak buri ni pak? Satu buri, yang satu belakang, yang satu bukan. Anak itu gandeng pak, Madi Brono di Ayu Bukau. Ayah. Depannya pak, bapaknya depannya. Ayo gini-gini anakku tak tuntun tak koyong muka saya bilang kasih gandeng gambar dan contoh. Supaya bisa pak yang mulia tak paling patung paling patung ngomarang sih. Kalem. Jumangkah nyok pinanganten kaku moho pinanganten putri satemah kalian kebimbing kalian bobok mewah biungipun anginipun batik hangelahani ingmat dianing keberayaan saya caket saya cedak bobo suhati anginipun bimbing putra kinasih badhe kalenggahaken sainggil kursi gading dampar kencana. Saya caget, saya cedhak. Terus Mas, terus angka loro. Saya caget, saya cedhak tindaknya pinanganten. Badhe kainggilaken kalenggahaken ing kursi gading dampar kencana. Ayo Bapak munggah dhisik. Langsung masih. Iya masih. Sab dari ibu. Ngatik dicik. Pada berapa? Masih nak wetan? Masih nak kulon. Oh, masih dia bener. Masih di tengah. Ya. Bapak di tengah. Lunggu. Anak di bangku. Lunggu nang buku nih bapak. Kanan kiri. Pak nih. Opo buni abot ndi pak ne mangku putra mantu lan mangku putrine dhewe lah kaya ngono pak ne iya buni abot ndi pak ne padha abote padha abote iya padha abote oh kaya ngono pak ne iya buni menwa teges apa to pak ne kok padha abote wong sitok gedhe sak gajah abuh ngene lho. Sencita lencir kuning kok ngene kok jodoh abote iya ora kaya ngono buke iki ngono masih gedhe ampe acilik kepodo abote artine aku ora bakal bangcine bangoyot bang sinadan oh kaya mangkono wis paripurna anggenipun timbang pangkon